Duk tumrap bebrayan agung. Kula ajreh Kang Mas. Kula ajreh panjenengan pikantuk bebendu. Claudia Garwang. Injih Kang Mas. Dak jarwan. Ingsun iki dipapanake ing papan kang sumpek iki. Iki wis dadi bebendu tumrap ingsun. Piyambakipun sampun paring piwulang bab kebecikan Kang Mas. Bab bener. Apa sliramu nyumurupi dhewe? Coba jarwakno. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Menawi panjenengan boten estu-estu ngupati jatining bebener menika kanthi terus yang manah, mesti boten saged nampi piwulang menika. Pramila kula ugi boten saged matur menapa-menapa Kang Mas. Kanggoku Claudia. Injih Kang Mas. Bebener iku ateges sepira kekuatanku numpes bangsa Yahudi sing arek mate kraman ucul saka panguasane jeneng kaisar. Ingsun judeg. Judeg ngadepi perkara iki. Menawa wong Galilea dipidana, para murid mesti ora trimo. Kosok baline menawa wong Galilea diwalake, para imam-imam agung lan para wong Farisi mesti dadi kraman. Ingsun wis antuk dawuh saka jeneng kaisar. Menawa ora bisa nentremake bangsa iki bakal dipidana. Katurapun kauningan. Yai, lebu. Nunggih Kang Mas. Ana apa Abinader? Wah, pemanah iki. Ono, enggal ditanggulangi. Aja nganti dadi untran-untran. Piye kaya Fas? Prabu Herodes ora gelem aweh pidana. Mila kula sedaya nyuwun dhateng panjenengan kedah saged paring pidana. Prabu Herodes wae ora gelem aweh pidana. Samono go ingsun. Marga tumrap ingsun, pawongan iki ora duwe kaluputan. Umatku kabeh coba lermo sedelo. Kowe kudune bisa ngajeni wali negeri Roma kang kinurmatan. Kinurmatan. Kanjeng Gubernur, menawi mekaten panjenengan minangka gubernur ing mriki, mboten saged ndamel tentreming para kawula. Wis dadi padatan saben taun ingsun ngwalake wong saka Pakunjaran. Saiki ing Pakunjaran ana begal. Kecu, wong wis tegel mateni sapa wae. Barabas jenenge. Piye? Piye mungguh panemumu kabeh? Sapa sing diwalake saka pidana? Yesus sinebut Mesias utawa Barabas? Barabas! Barabas! Barabas dibebaske. Dawae tutu Mesias. Dawae tutu Mesias. Barabas! Barabas kang dilepasake. Benader. Kono. Yesus dipidana sing kejem, nanging aja tumekaning pati. Pidana pati! Pidana pati! Kejem mawon! Pidana pati! Kejem mawon! Pidana pati! Apa kowe kabeh ora duwe pikamanungsan? Apa kelakon aku nyale pratumu? Ratu kula mung kejem kaisar. Pidana pati! Kejem mawon! Pidana pati! Kejem mawon! Pidana pati! Kejem mawon! Yesus dak jaluk matur sak klima wae. Iki mung kari kowe. Ingsun darbe kuwasa ngwalake kowe
utawa midono kowe. Kowe ora duwe kuwasa ngenani aku. Kejaba entuk dawuh saka yang aku. Lan wong-wong sing glandang aku tumeka papan iki, dosane luwih gedhe. Menawi Yesus saking Nazaret menika dipun lepasaken, ateges dengku beror mangsa kaisar. Pilatus mungsuh kaisar. Pilatus mungsuh kaisar. Pilatus mungsuh kaisar. Binadir. Widono pamentangan iki dudu kekarepanku. Mula aku ora cawe-cawe. Binadir.